anu apa kuwi bis apa sing kuat bis apa Pak sing iso dipangan bis kuat matane yo ora langsung piye iki bis ula disikil ula disikil ora terus yo ora ula disikil iki wis seben ula ora disikil lho kuwi jemputan pateni ngono kuwi ula disikil ora ula iso menek ora ula iso menek ula gane ning dhuwur iso menek ula ora iso menek ula wong wis alus mulus kok ngono kok ula ki ning dhuwur ya Pak nek ning isor jenenge ula banyu musuh traktor pot ula sene banyu piye to ula banyu ki eneng manggone ning banyu ula banyu berarti enek ula tali pijes ning pring dadi ning dhuwur pae nek pring ning isor ula banyu ula wedi ula peceren tali jiwa ula kobra kaya sendok wah mulai berani lur sirku tak ajari lucu malah mamah wong lanang lur traktor kuas ora wong pegon ya tak sauri ula ning isor nek ula ning dhuwur ya aja kacut didelok ula ning dhuwur sebab apa pitik kae anake kok mesti melu mboke terus ora tau melu pake. Apa mbok iki ora tau ngandani mbok anake. Mbok melu pake apa piye ngono? Sebab apa? Pake dolan terus. Ora. Pitik kok mesti melu mboke terus. Mergane mboke iki arep ndudohi anake pake sing ndi ya mumet. Wong gawene kok mburi ngene tok ngono sedilu ditoleh wis ra enak titike kuwi sing lanang kuwi mau nggo sedilu tok. Dadi ra iso ngenalne Pak. Ora iso sedilu tok beda karo wong sok-sok iya kok Pak. Iye. Kayak masalah. Ditane soto karo Siti. Soto panganan Siti lemah. Beda, Siti ya jeneng wong barang lemah mandarane. Soto karo Siti, Siti wong karo soto bedane apa? Nek Siti ya padha-padha enak dipangan. Piye? Soto kuwi miune putih. Nek Siti miune lurik, klawu. Oh lah iki. Iki piye to? Ula terus dhuwur piye ula ya ning isor. Ula ndang. Ula sumber kae ula terus ning dhuwur ngarepe kae.